budine ati. Nah, terus wis mikirno. Nek mikir kan wis limo mlaku bareng. Tapi nek budi nafsu sukma rasa urip kan diarani pikir. Nah, ku nek wis iso nunggalno, iso ngosongno, nang kono bakal ana dina Jumat. Saiki ne aku takon, kena apa dina Jumat kok digone jumatan? Dinten Minggu dek wau lho Mbah. Minggu iku artine meneng nek dek biyen diarani dina dating. Jaman nalikane Sang Adisoka iku nek kono diarani dina dating utawa dina DT. Nah. Terus nek kono kuwi diitung Sabtu. Sabtu iku songo. Nggih, Sabtu songo, Minggu limo. Nah, saniki niku Mbah sing kula taketaken nggih. Sabtu niku kok diitung songo niku. Songo iku dunungane dumununge nek bolongane menungsa. Mata loro, kuping loro, irung loro, cangkem siji, dubur tak siji, okay. Rahasia siji. Okay. Sama toh? Nah, ini ku kedah sakit ngeningaken. Saat ini, nek kita niku pun menang tek. Budi nafsu sukma rasa urip iki wis meneng tek. Oh iya. Budine ati. Nah, terus wis mikirno. Nek mikir kan wis limo mlaku bareng. Tapi nek budi nafsu sukma rasa urip kan diarani pikir. Nah. Ku nek wis iso nunggalno, iso ngosongno, nang kono bakal ana dina Jumat. Saikine aku takon, kena apa dina Jumat kok digone jumatan? Sebabe uga dina Jumat iku dina perkumpulan. Kena apa kok tak arane dina perkumpulan? Nalikane bapa lan biyung iku sacumbana. Ngerti sacumbana? Kumpul. Nggih, Mbah. Nalikane bapa lan ibu iku kumpul. Kumpul kuwi wong loro-lorone iku sami-sami ngrasakno kenikmatan. Nek ngono ngetokno toya mani. Nggih. Okay. Gitu? Nggih. Okay. Ingkang saking biyung ndadosaken uripe wulu kulit daging getih. Monggo sedulur kula sinten mawon nah, monggo mlajari niki nggih. Wulu kulit daging getih. Ingkang wulu lan kulit ndadekno sedulur sing nomor siji yaiku sedulur malaikat Jabrail utawa malaikat Jibril ndadekno nafsune sing diarani nafsu al-luwamah. Nah, sing kulit daging, sing kulit wulu kulit sinari ireng. Nah, terus saiki ne daging getih rupane abang. Ndadekno iku malaikat Mikail. Dulur sing nomor loro. Nah, malaikat Mikail ninare dadi nafsu amarah. Iku jenenge nafsu durga angsa-angsa
Ya iku jadi kena darane nafsu Allah. Mikail terus amarah karo mutmainnah karo alwamah iku darane nafsu. Allah dadine Jibril lan Mikail lan budi Allah iku kan telu ta? Nggih. Nah. Terus saiki ne sing teko bapa? Mijil, otot, balung, sungsung, utek. Otot lan balung rupane kuning. Dadekno sedulur nomor telu yaiku diarani Ngisrafil. Dadekno nafsu, ninare nafsu dadi nafsu. Nafsu sufiyah penggaweane iku plesir mileh-mileh wis apik kurang apik wis penak kurang penak ya. Terus sing uripe otot lan balung. Terus saiki ne sing uripe sungsum lan utek iku putih. Dadi malaikat Minjrail. Dadekno sedulur sing jenenge Mutmainah. Mutmainah iki sabar sareh budine budi luhur ya bawa leksana. Nah, iku jenenge budi sae. Dadi sing kok ibu loro diarani budi Allah kan telu to. Nggih. Terus engko bapak sae Sufiya Mutmainah diarani budi sae to, telu. Telu mbek telu 6 lah. Nggih. Mulane dina Jumat iku sine 6. Dina perkumpulan. Nggih. Jadi kabeh dulurku nek njene bahas petung dina. Tapi sing endi wong dhewe kudu paham ya petung dina. Soale iki dilajengaken Mbah, dhewe Jumat niku 6. Terus sing nopo Mbah? Kamis. Kamis nggih. Nah, Kamis iku 8, Mas. Kamis 8 lungguhe roh jasmani. Nggih. Nah, roh nurani, roh kani, roh nabati. Roh nafati, roh nafati, roh roh kewani, roh kewani, terus roh indobi, walu tuh Mas ya, roh indobi, terus roh kul kudus. Iki Kamis. Kabeh dulurku ndi wae nek jane kepengin petung dina kanthi sing bener tenanan. Miturut keyakinan iku kok ndadekno nek alam pitu. Gotek nek ngono dina pitu iki diarani alam pitu. Mulane wong mati dikepelo gelu pitu kuwi. Iku tujuane ya kuwi. Iso munggah nek ondo sapitu. Saiki ne rebo. Kira? Nggih. Ha. Rebo pitu. Ketemune badan lan napas. Diarani sukma luhur. Ketemune napas lan budi diarani sukma purba. Ketemune budi lan nafsu diarani sukma wasesa. Ketemune nafsu lan sukma diarani sukma langgeng. Ketemune
sukmo lan cahya diarani sukmo wasit, sukmo mulya. Ketemune cahya lan rasa diarani sukmo, sukmo mulya, sukmo sukmo wahyu. Ada ketemune cahya lan sukmo diarani sukmo wahyu. Ketemune cahya lan rasa diarani sukmo mulya. Enem to. Ketemune rasa lan urip diarani tuh sukmo dhyatmika. Sukmo dhyatmika. Heeh, ketemune rasa lawan urip. Terus rasa telu darane dina anggara telu pamor telu ya sing darane sedap nane anggara niku napa mbalan lho anggara iku tresno nah ngono darane disebut Trimurti, telu-telune urip. Mulane apa toh wong urip iki? Sing dibutuhi kan goleki telu-telune urip iki isane paham piye anu. Sinare surya. Ngomong takok sareng alam ta mo? Nggih. Sinare candra. Terang bulan. Sinare Kartika. Iku wis manjing nek kok menungso. Luar biasa bali juga. Jarang iki. Iki ulane aku sewane tak culo ben apa? Wong sak Indonesia. Nggih, nek belajar dina iki kudu paham isine. Terus rasa telu to, Senin opat. Isine tangan kiwa, sikil kiwa. Tangan tengen, sikil tengen. Ulane darane insan kamil, kembali menungso kang jumbleger. Asale teko alam akadiyat, akad iku siji nek cara arepe. Nek cara jawane iku ngat. Nah. Dadi terus Isnin iki loro, Selasa telu, ngono to nek. Nah, iki kan kudu paham dhewe. Nek wis ana wong santri iki kok jawabe iku ora mudeng metung dina iku musyrik. Iku pancen urung denger nek muni ngono ya sampean wis sabar. Makna wong urung denger. Nah, nek aku wis denger, oh iya. Mulane sampe wong mati iki ditaleni telu. Ya mergo ana iki mau lho. Telu-telune gaib. Iki ditaleni. Dadi aja sampai ujul. Nah. Iku dhewe sing manunggal. Dan Trimurti. Terus saiki tenan wafat insan kamil diawali teko alam akadiyat, akadiyat, wahdat, wahidiyat, arwah, ajeksan, insan, insan kamil. Iki nek wong petung bener iku denger kuwi. Nah, iki kok nek wis dipahami tenanan iku manjing enak mudah limo geni angin banyu bumi urip lo tengah lain aku niku ana Jalal Jamal Kamal Kohar Kuwasa ku nek wis jane bener-bener pengen belajar iku nah sing tenanan ora bakal katik ape nunut rono swarga nunut itu ora ana ya. Ya swarga ya. Nek neraka katut ya ana, muga apa? Melok gerombolan. Mulane dilarang berkumpul. Nah, dilarang apa? Dilarang ber sore saiki niki, hek bergerumunan. Aja te melok gerombolan. Iku lek neraka katut, nek gerombolan. Apa? Kandane elek melok darane elek. Mbah, dia wau kan babakan masalah dino pitu bang ya, dengan jenderal pendek wau.
Nah, sani ini sing kula tangletaken mbalen to pasarane. Heeh. Kan wonten wage. Heeh. Kliwon. Heeh. Pon. Heeh. Legi pae. Iya. Lah niku kan wonten itungane. Wonten. Misale kliwon kan 8. Heeh. Lah niku jenengan jenderaken malih, Mbak. Kliwon kok saged diitung 8 niku kenging napa, Mbak? Kliwon niku 8 ya, Mas. Nggih. Bibit ke wong tua lanang ya betah dadi papat. Nggih. Bibit wong tua wedok ya betah dadi papat. Ya iku mau nek kono ana tembung alwamah amarah supiyah mutmainah. Iku nek ngumpul ya. Lah nek nek kono kan ana padi, wadi, wani, maning tem papat ta. Iku nggone kok tengah. Liwan kuwi. Nah wong iku bayi kok jero weteng iki kok tengah nggone. Manggone kok tengah gitu. Masa ana ngeteng kok jithok era no. Nggih nggih. Kok tengah to. Lah kok ngono wadah. Dadi bibit kok pak papat bibit kon mbok papat kumpul dadi siji kok wadah di wolu papat iki papat iku wolu. Nah. Wolu nang ngono ku. Mulane kliwon iku nggak tengah gone. Nggih. Perkara ana papat kuwi. Papat ya papat. Ya malah sing tak teka tak terang teko jumlah mau ya. Dadi wulu kulit daging getih. Nggih. Terus otot balung sungsum utek. Walu. Nah, niki teng tengah gone. Niku kliwon, Bang. Kliwon. Nek wage mbanan to. Nah, sak niki nek wage niku papat. Gon lahir ta. Ngelmu wujud, ngelmu nur suhud. Nah, wujud wis ketok nek wong weteng itu. Saya suwi dan saya gede, weteng. Wujud ta. Kok weteng ya? Nah. Duh iku ngeteng. Ah. Wujud ngeteng. Terus kok ngono? Wujud ngelmu. Ngelmu iku bayi nek ngono kuwi kedunungan nur. Wujud ngelmu. Nek ngene iki nggo bayi kok ngono kuwi cakra manggiringan. Nah, tegese cakra manggiringan wis ndek akal-akal mudun nek donya. Nah, nopo nopo kuwi. Mulane hitungane dina Jumat mau kok dina Minggu tok, dina Setu sik. Jumat mergo bayi iki asale iku dadi sirahe nang ngisor. Mudun ta? Ha. Nah. Terus nek ngene iki. Wujud ilmu, nur. Nur iki kedunungan urip. Kedengar suhud banyu wage papat. Legi ya toh? Nggih legi Mbah. Legi 5 isine ngono ku Jalal, Jamal, Kamal, Qahar, Kuwasa. Mulane sampean aja wani-wani karo mbok. Soale Jalal iku agung. Tak ndekno lho. Agung iku kuwasa, agung iku welasase. Sampean cilik iku lho ngengek ya. Ibuke sampean iki mam, dong kok ngengek. Mam iki diselehno ijik. Penyewoki sampean iki lho, mawiki. Iku dinek preni ijik resik lagi dicawiki. Bar dicawiki ngeruk ngengeke nggubak. Terus iki dik resik baleni le mangan meneh. Iku tandane agung. Nah nek agung sing kang sejati bisa nguripi mripate sampean, bisa nguripi irunge sampean, bisa nguripi kupinge sampean,
bisa nguripi cangkeme sampean. Iki agung Jalal Jamal. Jamal iku elok. Nah, sampean iku dieloki. Apa sing melok sampean Gusti yang Maha Suci. Iku nek ilang sampean ora iso tok kene. Ngerti. Lah iki dipelajari Jalal Jamal Kamal. Kamal iku adil. Adil sing rasa iku sing adil iku rasane sampean. Nek sampean iki wis rasane iku tak omong iki nek ora matuk akal, ora mungkin sampean iku mantuk. Nah nek wis cocok. Iya, mantuk. Mulane ngelmune bapakmu iki ora ngelmu mel tapi ngelmu kasunyatan. Mulane tak omong arep mau beking gawan. Dadi ana takon apa iku bisa jawab. Nanti jelas nek saiki ne Jalal Jamal Kamal Kohar. Kohar iku pangerten. Mulane kita iki menungso paling sempurna soalnya menungso kedunungan pangerten. Nek ora kedunungan pangerten ya blarah. Kaya wedhus niku bojonan kancane ora isin. Lah nek menungso kan ora gelem apa. Moga kedunungan pangerten. Legi paing. Paing songo ya. Nggih, songo itu mau bibit ke wong tua lanang lan bibit ke wong tua wadon kumpul dadi siji mulane kidulku kidulku isine nak kono Jalal Jamal Kamal Kohar roh, ngakal, kalam, budi. Maksudnya ngakal. Wis gilik antarane wong wedok karo wong lanang wis gilik. Wis kenteke wis karep. Ngakal diakal-akal piye carane kenikmatan. Ya? Roh budi Jalal Jamal Kamal Kohar roh ngakal kalam kalam iki adu ade adu rahasia wedok yang ngono lanang adu rahasia kalam to roh ngakal kalam budi budi iki yes budine piye iku papat wedok yang ngono lanang ngono ya. Terus itu lebih no ada ini daerah ini gua kal kausar dia ya itu ada ya wiji lebih mulane paling itu songo kulon jenenge nak kono ini kuning nopo mbak niki pon gih nopo pon ya pon isine pitu ini ku manggini ten tengkulon nah pitu ku mau aluama ora aluama bumi geni angin banyu nah, bumi geni angin banyu minangka wajah ingsun terus nek kono cahya telu mau trimurti mau manggon patang perkara iki mulane nek kene ana pangerten ngene iki Mas. Nggih. Dat sifat asma afngal. Afngal iki pangertene iki Allah kuwi nguripe mripate panjenengan anggesange ya. Nggih. Allah iku anggesange kupinge panjenengan. Allah anggesange irunge panjenengan, Allah anggesange pangucape panjenengan. Dadi papat iki manjing nek telu kuwi, dadi pitu. Mulane pon niku pitu. Mbah, sedap mbah iki. Heeh. Ya wau kan panjenengan ngendikan. Kliwon manggone kan tengah. Paing kidul. Kidul. Pon kulon.
Ning kula tawetaken, Mbah. Heeh. Dene ngopo, Mbah? Kados kliwon kok manggone ten tengah. Heeh. Terus paing ten kidul, wonten kilen niku pripun? Nek saiki niku berat papat. Nggih. Sing awale kan Jalal Jamal Kamal Kohar wetan. Nggih. Nah, kawitane to. Terus kawitane iki. Kawitane lirak-lirikan. Banjur, nek kono darane kedudul, kedudul krasa. Nek Mas Hendra iku aku seneng. Ayo ta. Seneng. Akhire dhewe seneng apa ta? Dhewe seneng. Saiki dhewe seneng apa? Takoke jenengan iki yo. Yo aneh yo ora aneh. Nek wis krasa seneng kedudul atimu lu apa-apa ngono. Manut, Mbah. Kedudul hatine oke bodene sama lanang aku wedok sama lanang akhire kelon kulon Mas. Ana wis kelon. Nurono Sang Hyang Widi maulane. Ana sir patang perkara yaiku geni, angin, banyu, bumi lan sing diarani dat sifat asma afngal, pangerten urip kang sejati trimurti. Lah iki manjing kok ngene iki. Dadekno wong kelon niku nuwuhno dina pon kuwi lar saiki king napa mbah kok ten lar nggih ta nggih lar niku lahir mulane kok ngono iku isine iku wujud ngelmu nur suhud king napa kok tengah ya ngono ta nah tengah iku weteng iki lho manggo tengah. Dadi dhewe iki nondi ku ya. Kudu eling jagat ing tengahe. Dewane mulane iku nek sampeyan iku luwat jari tenanan. Ya. Tapi ana lakone lho Mas ya. Nek sampeyan nglakone kepengin asli kawruh iki sok tak duduhno sing diarani bibite menungso kang sejati dari menungso iku bakal tak dedohno ana tapi ya ngono ana lakone ora kok mung sekedar melok kaya ngadi syariat nek ngadi syariat kan oh nggih alif kaf ta a alif katro i alif dhamma u a i u ba katro ka ba kasro bi ba dhamma bu ba bi bu ngono ya tapi orang ngono ya kudune diresapi oh iya, ini ngene. Iku nek diresapi ana lakune. Nah, mulane cah syariat tidak ngaji ngono kurang gelem menapa? Syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah, sing tak omong sampean iki babakan kemakrifatan. Nggih, Mbah. Nah, iki nek bocah sedulur-sedulurku iku sing bloke ngaji syariat gelem memperdalami insyaallah engko bakal nemok kasuwargan jati nek gelem nglakoni tapi ya ngono dunyane duniawine iki ya kudune sabar lan nrimo sok nek wis saya suwe paham apa to sing disebut ngene iki suatu contoh nek kono kok jagat tengah kono ana tembung Muhammad nah artine kata-kata Muhammad iku terpuji. Apa itu yang terpuji? Ya menungso kang terpuji, wantai ya Al-Amin Nabi Muhammad kae yang terpuji. Nah, tapi nak batin kini ki ya ono. Sapa to kang terpuji? Ya menungso kang sejati, dadi menungso iki sing terpuji. Jadi dhewe aja paham antarane kene ana Muhammad kono ana Muhammad. Muhammad iki sing kene sing piye? Nak kono kan ana tanda tengerimu. Al-Fatihah ila kondari Nabi Mustafa hadir kecil terus ngono Al-Amin bisa dipercaya terus Muhammad menungso sing terpuji nah dadi ana jenenge dhewe mulane kene dhewe iki aja samar aja dadi wong teguk aja dadi wong mutungan nah sampun cekap banan to mboten kangge niku ya mungkas jenengan donga ini oh no mas ya
kabeh sing tak terangke mau muga Allah kersa ngapura kabeh kesalahan-kesalahan sing tak sengaja. Niate atiku iki kepengin sedulurku guyub rukun sak Indonesia iki iso nunggal dadi siji. Amin. Aja sampe duwe ati sirik nek iku ngene iku elek ora usah ngelekno awake wong. Nek ngene kepribadian dhewe didandani ya Mas. Iya. Lane iki ya tak saiki tak donganane donga Jawa. Sallallahu alaihi wasallam. Niate sun donga slamet ya husirullah ya. Jumeneng ana etan putih cahyane tumlarat mangulon pinayungan sabdane Gusti percaya semende kumul sabda nyambung umur ya hu Allah. Niate sun donga slamet jumeneng ana kidul kuning cahyane tumlarat mengalor pinayungan sabdane Gusti percaya semende kumul sabda nyambung umur ya hu Allah. Niate sun donga slamet jumeneng ana ing kulon abang cahyane tumlarat mangetan pinayungan sabdane Gusti percaya semende kumul sabda nyambung umur ya hu Allah. Niate sun donga slamet jumeneng ana elor ireng cahyane tumlarat mangidul pinayungan sabdane Gusti percaya semende kumul sabda nyambung umur ya hu Allah. Niate sun donga slamet jumeneng ana ing tengah monco warna rupane gebyar-gebyar cahyane pinayungan sabdane Gusti percaya semende kumul sabda nyambung umur ya hu Allah. Babat rampung kicatullah sapa kang duwe sedaya marang sedulur ki kabeh utawa aku pribadi dadi satrone Allah. Rahayu saka ibu, kuwasa saka bapa, teguh rahayu slamet saka biyung, biar wetan sumurup mangulon. biar wetan sumurup mangulon, biar cahyaku endro kesemua yang dadaku. Tumlarate cocak ijo anulao sekabing ponco boyo anyedake marang Sri Sedono yo ijo royo-royo lirkadeo pandan waringin. Selamat bumi-bumi kang paring rezeki, jagat kang paring kuat, damar kang paring rahmat, banyu kang paring nikmat. Duh Gusti kawula sak warga menika kathah kesalahipun. Mugi Gusti ingkang agung pangapuranipun Purwa Madya Wisana rahayu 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 kang pinanggih. Ya.